Dawa kuwi najan to kaya tetek melek. Yo, kapan neh yo? Ampun setining Oh, kowe mau gawa HP ora? Sek bos broyong lho. Bejo-bejane ngene iki sing ibot pengen dirangkul niken ra kesempatan. Lah ngrangkul sing ngibot burimu kowe lho. Njaluk neh oleh. Kok njaluk neh. Arep klakli nduk iki ya wis. Heeh, tembange manut sampean apa? Kok yo Nduk? ruso sampean iki. Wah, iki tenan bendina angkatane 70 ton kok. Manol kaya, mangane mesti kaya kenong angel dipuluk. Ya itu namanya jump scare. Nggih. Ya pancen yo jam karo Ini scare. kita kasih lagunya ini apa yang halus dulu Bapak? Manut penjiran sing alus dhisik jane. Iya, Dhisik. yuk. Karena sampean iki serba bisa.